Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rejekine. Iki aku neng jalan Kelut dulur-dulur. Aku neng gone wilayah Dusun Sumberlumbu. Yen gak salah desone Pandantoyo. Dilungkas awake dhewe wis masuk Desa Ngancar, Kecamatan Ngancar, Kabupaten Kediri. Jadi iki dulur-dulur wilayah Kecamatan Ngancar, bagian sisih kulon ereng-ereng Gunung Kelut, kang nawarake aneka warna papan wisata, kuliner, uga buah-buahan lan panggonan kang asri yaiku Gunung Kelut. Ana patung nanas gwedhi lur ning protelon. Yen nganan iku arah Blitar. Lah awake dhewe iki lurus wae mergo dina iki dulur-dulur arepe takjak ning perkebunan karet Desa Babatan, Kecamatan Ngancar, Kabupaten Kediri. Dulur-dulur kudu ngerti yen neng wilayah sekitar utawa ereng-ereng Gunung Kelut iku akeh banget perkebunan-perkebunan, malah akeh banget perkebunan sing asale saka jaman londo. Lah salah sijine sing narik atiku yaiku perkebunan sing ana wilayah Desa Babatan dulur-dulur. Dalan mang yang lurus arah Gunung Kelut. Nanging dina iki dulur-dulur takjak dhisik neng salah siji perkebunan karet ing Desa Babatan, dusune Yudek, Kecamatan Ngancar, Kabupaten Kediri dulur-dulur. Iki sih wilayah Ngancar. Dadi pusate Kecamatan Ngancar ya pertigaan sing ana patunge nanas gedhe mau lur. Lah dalane kaya ngene iki. Dadi akeh tanduran gedhe-gedhe kang wis ditanem pirang-pirang taun kepungkur. Iki dulur-dulur masuk wilayah Desa Babatan. Sanajan desa banget, mergo langsung batesan karo sawah perkebunan. Nanging katon asri amarga sakliyane omah-omahe ya wis lumayan dibanding zaman biyen. Tanduran sing ana sekitar omah lan kebonan iku gedhe-gedhe, subur sanajan dina iki wancine ketigo utawa musim kemarau. Rata-rata kebon ditanduri tebu dulur-dulur amarga salah siji perkebunan yang kene area utawa afdeling Sumberlumbu iku pancen pabrik gula sing pusate ana perkebunan Ngadirejo, pabrik Ngadirejo Ngadiluwih Kabupaten Kediri. Di dusun Yudek dulur-dulur. Lagi wiki masjid sing biasa aku nunut salat lur. Ngarepiku wis katon perkebunan. Ora patek rimbun dulur-dulur amarga iki musim ketiga, dadi godhong karet iku padha gugur utawa gogrok. Dulur-dulur iso nonton dhewe ning ngisor akeh godhong-godhong garing, godhong karet. Dadi yen nyawang sisih dhuwur iku gak pati rapet. Ning yen awake dhewe nyang lurus rapet amarga wit-witane pancen akeh banget. Iso ewon wit-witane dulur-dulur.
amarga iki aku kunjungan kepindu utawa oleh kulir Rene wis kepindu iki dadi ora pati bingung langsung neng lokasi dino iki dulur-dulur tak jak nanggone kuburan Londo utawa makam Belanda kang mestine usiane wis 100 tahun punjul yen delok sejarahe perkebunan di bawah Belanda iku rata-rata tahun 1800 akhir sampai 1900 awal. Iki bentuk kuburan utawa makam sing pertama iki saka info makame Tuan Clayer dulur-dulur. Kondisine dimaklumi bae ning sing dadi pertanyaanku lan yo durung oleh jawaban onone rangka wesi iki lur. Gak ngerti gunane nggo apa lan fungsine uga apa. Jerubek godhong karet sing nyemplung terus gak iso metu meneh. Iki kondisine dulur-dulur yen musim rendeng utawa musim udan suket-suket dhuwur-dhuwur dulur-dulur. Iki godhong karet garing-garing tak silahne. Delok apa ana kerusakan dibanding zaman biyen. Jane ya durung patek sore aku mau arep-arep yen teko kene kuwi meh magrib. Nanging aku ana rasa kuwatir yen terus lali panggonane terus wis kebengen dadi ra sida ngeblok. Alhamdulillah ora lali panggonane lan akhire iso ngeblok dulur-dulur. Iku mau makame Tuan Clayer dadi Tuan Londo. Lah iki infone nggone nyonyae utawa bojone. Lah iki dulur-dulur sing beda sing nyebabake ameng rada bingung mergo nyatane gubuke wis ambruk. Dadi neng kene biyen ana gubuk sing fungsine lek gak salah nggo ngiyup wong-wong kang lagi golek pakan utawa lagi nderes karet. Iki kuburan utawa makame Nyonya Clayer. Lah iki sayange papan sing mestine nggo tulisan utawa identitas jenazah ternyata wis dicoplok karo wong. Sing kedua, saelingku lho ya. Iki ya wis tau dicongkel. Kunjunganku sing dhisik iku lek nata kurang rapet. Dadi okay, bolongan-bolongan. Tapi saiki wis ditata rapi maneh, Lur. Dadi bolongan-bolongan kuwi mau ditutupi karo watu-watu. Iki njajal tak buka. Ya lumayan, soale yen ora ditutup rapet iso nggih omah ulo. Dadi koyok ngene iki kondisi makam utawa kuburan Londo yen ukurane tak taksir ombone meh 2 meter. Dawane sekitar 2 meter setengah sampai 3 meter dulur-dulur. Dadi gede banget sanajan isih gede kuburan Cina. Yen sing nanduri tanduran puring iki mesti wae wong Jawa dulur-dulur. Dadi di antara orang Jawa atau wong Jawa kuwi ya enek sing gak peduli, contone sing nyongkel mau sapa ngerti yen itu barang-barang berharga. Ning ana sing peduli diresiki diwehi tanduran. Iki dulur-dulur karet sing bar dideres getahe. Kaya ngene iki kondisine. Amarga wis tak terangne kaya mau godhonge gogrok utawa gugur dadi ora patek rimbun dulur-dulur. Alhamdulillah dadi sanajan saiki setengah 5 ning sik katon padang dulur-dulur. Dadi rasane iki aku balik barang yo ora bakal keblasuk-blasuk kaya wingi-wingi. Dadi aku nyawang kok dalan kae sik ketok dulur-dulur sisih kidul.
etang kulon ora kaya kunjunganku sing pertama kae pas wit karet iki godhonge grumbul. Ning jumlah wit-witan taksiranku ya ewon dulur-dulur, tanah iki ya jelas ombone puluhan hektar. Gak bingung blas, dadi dulur-dulur yen pengen mrene apike jendra musim udan. Nah, yen musim udan kita karet grumbul terus dalane iki amarga lemah lunyu jemek. Lah yen musim ketiga lumayan penak diliwati kaya ngene iki dulur-dulur. Iki aku wis metu saka wilayah utawa area kebun karet lebu perkampungan maneh dusun Yudek desa Babatan kecamatan Ngancar Kabupaten Kediri. Iki aku arepe salat asar dhisik. Dulur-dulur sing durung subscribe monggo enggal subscribe supaya aku tambah sregep. Tambah sregep gawe video, tambah sregep ngevlog. Sawetara sakmene dhisik. Wassalam.